cik cik lupa cik cik lo la ya tolong oh Rosio maju budal ye yo nah awas maju yo lah oh hara oh oh hara yo ya oh ya ya oh Angangu cundro Sigang menur kalung Sekar melati berkes Kaya pinulas Minggu goleknya Sono tambini Kakal bulat Kembang moro asmoro oh yeah oh Winting klopo kalopo kang makse muda Saklukune wong marang dipikir raharjo Yalayo masak lukune wong marang dipikir raharjo Yondo arum cahyane Angangu wong cunduk Sekar menur kalung Ati berakes Koyo pinulas pindo goleken Sono tombine kang amulat Temang loro asmoro Kuning swit carane Rujak blimbing pantase diwadai piring Milang-miling goleki silancer kuning Melayu mas milang-miling goleki silancer kuning Yondo arum cahyane Angangu wong cunduk Sembah menur kalung Sekar melati berkes Kaya pinulas pindo goleken Sono tambene Kakal bulat Kembang moro asmoro Kena suwasak solane Rujak jeruk sepincuk ngotombongan Nora madok dilalatan sakepedok Melayu mas nora madok dilalatan sakepedok Yondo arum cahyane Angangu wong cunduk Kembang menur kalung Sekar melati berkes
Sanandar tanah Jawa nyulayo mas rikaloka Sanandar tanah Jawa bondo arum cahyane angaluwo jundo kembang menur kalong sekar melati berkas kaya pinulas pintu kuleken cono tembene bakal mulat kemang loro asmoro Genes bicarane rojak jeruk sepincuk ngotambangan to Noramadok dilalatan sakabedok nyelayo mas Noramadok dilalatan sakabedok Yondo arum cahyane angaluwo jundo kembang menur kalong sekar melati berkas kaya pinulas pintu kuleken cono tembene kang amulat kemang loro asmoro Kunis wicarane Roja nongko roja para sarjana aja kaya pimen lestari widodo ayo mas aja kaya pimen lestari widodo gondo arum cahyane angan kembang menara sekar melati prites kaya pinulas dinda kalekan condo tambene kang amulat tamang loro asmoro Gonas kane roja muni roja ewang hedi peni titi labui ibu pertiwi nyala bapak sing setiti labui ibu pertiwi gondo arum cahyane anglalon sana kembang menara sekar melati prites kaya pinulas dinda kalekan cono tembene kang amulat tamang loro asmoro kandas luwasa salahe witeng klopo kalopo kang makse muda sak lukune mong marati pikir harajo mulayo masak lukune mong marati pikir harajo Yondo arum cahyane anganguwo jundo sekar menur kalong sekar melati berkas kaya pinulas pintu kuleken cono tembene bakal mulat kemang loro asmoro Kunis wicarane rojak tekan rojak ewang sing kalakan golek papan kanggo sangune bebrayan loro mo aja ngawe men antuk sandang pangan bondo arum cahyane angaluwo jundo sekar menur kalong sekar melati berkas kaya pinulas pintu kuleken cono tembene kang amulat kemang loro asmoro kandas luwasa salahe rujak nangka rujak para sarjana aja ngoyo dimen lestari widodo nyalayo mas aja ngoyo dimen lestari widodo Yondo arum cahyane anganguwo jundo sekar menur kalong sekar melati berkas kaya pinulas pintu kuleken cono tembene bakal mulat kemang loro asmoro ya mas
rejo alayo mas kalugune wong warti pikir harjo. Awas yo. Lah, ya so lo he lah solo hoi ya Oh. Hey, awas yo. yo yo Ayo, ayo. ya lo he Amarengi wanci sumut tuling surya rino sesa karama ya lo yo aku hanggandang marang aku kuling yo he Jata satriya sejati atus salat lo he aduh kusumana wayo yo awas ya lo mingkara mingkur rengo koro hei awas karenan marti siwi sinawang ras miring kita awas Sinopo Sino Karata Mereka tarata iya Pakar tenang ilmu iya awas Kang tumraping tanah Jowo agame aji paman opo wartaning ing dalan akeh wong mati mangati keneng opo didikan liyoyo sunduk cocok prapteng gigir
kuswa magung ora grung wang gegeteri opyong swaraning gumurung syukur pangkringku Sekaring parento mabur wirawiri ing tabene nero petlo cekrek-cekrok mabur lempar klepor koyo dudu topil bisa gawe saparan angros memanisi bosan aku gawe
Kinaya Ya, ha oh lo yuk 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 ya so alon. Sajake nyata mas kabeh pelingku rina lan wengine aja nganti kembu bocah bego sawala tandha netra nyamping sida mukti sida mulya sajake nyata kabeh walengku rena lan wangine aja nganti kambo bocah bego sawala tandha netra nyamping sida mukti sida mulya sajake nyata kabeh walengku rena lan wangine aja nganti kambo wujud tanda sabelah tanda netra nyamping sida mukti sida mulya Hey ya oh oh
Cek cek. Oh, Mbak Nurli. J Mas Rizal. Sugeng sonten Mbak Nurli. Siang dungkap sonten Mas. Iya, niki ya. Sakmenika sampun bar adan. Ya wis kurang kebae di sore ya. Heeh, nggih dangu mboten kepanggih kalih Mas Rizal. Anjir, lho Matur Mbak Nurli. kasugengan Mas Rizal. Alhamdulillah Pak. Mbak kuru-kuru lah ya kuru. Kurukan daging. Kuru-kuru ngene iki ya wis anane mundak tuwa. Nah, penting paringi sehat ya Mbak ya. Amin. Heeh, nggih iki katur sangyaning para pamirsa kakung kaputri ingkang tansah bagya mulya wonten ing kelodhangan siang sonten menika nggih sugeng panggihan kalian kawula sakanca Jadilan Turangga Muda Lestari ingkang mijil saking tlatah Ngambir Sawit Gayam Harjo Prambanan Sleman Yogyakarta. Ingkang wonten ing kelodhangan siang sonten menika parang kawula sakanca caos pasugatan lumantar kiprahipun kanca-kanca Turangga Muda Lestari inggih menika setunggal babak blendrongan. Niki Terus sak bapake. dhewe golek ngendi engko pariki? Piye? Golek ngendi? Nah aku mikirke kuwi lho, no. Mikirku kuwi lho, Nduk. Heeh. Sedina ket mau ki mikirku nek kene iki karepku sire iki nek mengkuke ana, ya awake dhewe kan ya kono nggo gawe jatah-jatah bensin ngono to. Golek bablasan ceritane. Nggih, mbok pilih samangke wonten ingkang badhe ordenan iki siap lanjut. Oke mulai nang ngono kidul sing siji ning kulon rono. Heeh. Jadi katur kanca-kanca Turangga Muda Lestari, monggo dipun aturaken lelagon-lelagon ingkang sampun cumawis. Monggo. Nah, singkir aku iso. Piye? Nggih. Napa Mbak Nurli? Mbak Nurli. Nah, nggih. Ya, nderek wingking manut mburi. Iki mau awake dhewe wis ketabrak to iki ngono. Tabrak jaran aku, jarane gede banget. Nah, ya karang gede iki senenge ya golek sing gede kadang-kadang. Hoi. Jih. Ya Mas. Mbak Nurli iki jare njaluki rembulan. Ya Allah hawane kok ngene iki ada rembulan. Manut. Ya. Ya dikasih rembulan ning wengi. Lagu zaman anyar-anyar kok iki. Sinarengan Turangga Muda Lestari. Ayo. Wis pondo lali. Rembulan ning wengi tansah nyekseni indah paras manis esem lan guyumu kinambering batin lan bisa nglaleke yakti kang mas ora ono liyane. Tatapan netramu nembus sing atiku agawe aku mau
tansah sesanding ya mung karo nimas atiku mung kanggo nimas Muda Lestari sikat Mas Rizal yo. tatapan netramu lembut ing batinku agawe suku mung mikir sliramu ning rembulan kalah kelawan esemu yang dalan supaya tresno iki bakal kasembatan. Mbak Nurli sampun dipun pinangkani Mbak Nurli setunggalanaken wonten rembulan lagu lawas lagu jamanku anyar-anyaran aku nyinden. Ora, oh iya ngapusi. Tenan ya, aku lagi ndek wingi kuwi lho. Ben. Heeh, sampun Mbok Billy semonggo wonten request saking para kanca-kanca turangga Muda Lestari saged sesambatan kalian Mbak Nurli. Mbak Nurli. Heeh, nggih. Nggih wonten ing kalodhangan siang sonten menika adicara turangga Muda Lestari dalam rangka Merti Dusun. Merti Dusun iki bener ora? Tek kowe manut bisikanku. Merti Dusun Padukuan Ayam Harjo. Oh, apa ora? Ya, pokoke ngoten niku, nggih. Heeh. Nggih, monggo katur lakon salajengipun sanepipun Mbak Nurli. Nggih, manut mburi Mas Rizal. Manut ya hati-hati to.
Ngerti wae nek kat wingi ki ratus to kene to. Yo, wes Mas, Aku ngiring Prambanan mesti kegujukan banyu ngedit samber. Ping telu iki kok. Wes. Kene. Jaket, jaketan wae salin jaketan tuh. Aduh. Iki. Tukang ison tetep tepuk badak ya. Iki. Iki. Kayak Cek. kamu nih dibuka tutupnya Mbak. Apa guyu? Kadang aku kegujukan. Buka tutupnya. Wes, iki wis anggap bae ketoprakan. Gerujik lho. Wes kono. Resiko menjadi itu. Wes kono kuwi bae, kono kuwi bae. Iki ki lakon opo nek kok ngene iki. Dista seneng tenan aku nelongso iki. Wes ora apa-apa ngerti ta nek panas wis digerujuk wis. Nah, wis. Kumbai, jadi kumbai. Waduh. Alah. Lu, kok ngono? Dilapin dah. Nah. Kemba. Wis. Iki cara nyang-nyangan. Ndekne aku dinyang. Aku mesti Prambanan terus gebul lho, Kak. Tidak kakak Prambanan he aku. Apa guyu? Itu jejaklan. Besok nek nyindir aku mantol. Nggih, Mas panitia niku. Rasane iki kaya wong renang. Kena nggen water biur dulu lho. Biur ngono. Ya Mas kok golek fresh care ya Mas kerokan. Kok tak kerokane nang mburi kono kono. Wis rada garing urung to? Kok lak yo digo jil-jilan garing. Oh, ora ngono, nek ora maksudnya teles. Weh. Makanya zaman biyen arek siaran wong mati. Wong tuwa biyen. Ya ampun. Gini. Ditepuk tangan. Wis, banget. Mbok ngamuk mbok beruk iki. Pirang aku karo dunia jadilan. Aku juga videonya. Ya nganti keselak-selak nah, wis.
Oke mas, dilanjut mas. Yo, oke. Ini sing do jadil tak salah do ngenteni. Nah. Cek. Cek, cek, cek. Cek, cek. Oh, ini kok danyang. Wis bali kono nggo tuku klambi lho. Ketuku klambi ning dalan. Turun gue adus. Hah? Aku jiwa katon memanis sekar lan mekar melati rinunci katon kinelo gantiane jagat katresnan. Kang sumuna nyakseni tresna kang tuhu tanono liya wong sira wong ayu Troko Muda Lestari. Enak Mas Rizal. Aku
andai engkau tahu rembulan kang sumona yakseni tresno kang tuhu lan ana liya wong sira sayang. Mas. Mas. La, Ye. Lirit lengir ilir-ilir tandure wasumil rata ijo royo-royo tak sangguh temanten anyar. Bocah angon penekno blimbing kuwi lonyo-lonyo penekno kanggo mbaso dodot tira tira umitir bedahing pinggir slomono slumatono kanggo sipo mengko sore mumpung jembar kalangane mumpung padang rembulane yo sura iro. Awas. Kek. Aku kok ora tau slamet. Tak melu
melu blendrong bae anjo. Mas Rizal aja melu blendrong bae. Aman gini. Meng rasane kok kaya anyes-anyes piye ngono ya. Nyanyi toh nyawa tenan iki. Mengkeret ya Mas ya. Mengkeret gitu. Lirik Mas, rilir. Cepet. Hilir tanture wasumilir ta ijo royo tak sangguh temanten anyar. Bocah angon penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu penekno kanggo mbaso dodotiro. Kumitra bedahing pinggir celomono celumatongono kanggo sibo mengko sore. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, yo sora iro. Kebali anakku. Awas yo. Waya. 12. Waya sana. Yo. Maling digawa kae kemule maling. Ya. Oh. Oke. Cepet. Waduh. Plok. Merconku antas. Cepet. Wis. Lagu meneh mau dikasih Mbak Nurli, dikasih apa lagi? Semakin menyala. Iki masih terngiang-ngiang karo nek gerujuk banyu no. Lah iki telus geblus sak jerone. Kandhane wong kene kono kuwi mengkeret e, nek iki lho pas e. Kayak wong pecah ketuban. Metenge urunge sandang pecah ketuban.
Oke, monggo Mas, dikasih apa Mas? Ada belaki semene kayak dadi apa Mas we Mas? Aku jan mondo cilik sithik no jan dipoto no jan sedengan ya Pak. Awake dhewe ngadeg ngene iki dipoto sang ngarep jan apik. Cek. Oke. Iya Mas. Oh iya siap Mas, nanti dikasih. Bubuk Asmoro. Dikasih nanti Mas. Oke. Sumanding dulu Mas ini nanti kayak. Bar sumanding ya awake dhewe nek gubuk kok ya Mbak ya. Oke, ready. Sena bulan kegencar ing rasri Gurit jagat bareng kelawan si reki Nata bunga ngrenggo tresno nyanding sliramu Yenyo manis sesut yaku Ayo dek sayang tansah sandingan angkat yo mimi mintuno setyeng katresnan Pujanku sayang anggit langganan breh bisa kasembatan antok jatine kasetyan Turunggo Muda Lestari ada Mas Rizal Sanjaya ada juga Mbak Nurli Kasana terima kasih ayo rungokno iya Mas Dinok sen bulan kegencar ing ratri lo Gurit jagat
berangkat bareng kelawan si Reki. Kata bunga grego tresno nyanding sliramu. Kenyo manis sesut yaku. Wayo deh. Hey. Loro lopo sang gandeng lan siro lalono wono sopon raja kodo kamu kemi janji suci kang mustinali Yai. nyawiji tekane hati Sumpah nyati sayang tansah sandingan angkat yo mimil mintun lo satye katresnan. Pujanku sayang langit langgangan Brepiso kasembatan antak jatine kasetyan Brepiso kasembatan antak jatine kasetyan. Oke baik semuanya sudah dikasih bersama kami Turunggo Mudo Lestari Nyemir Sawit Gaya Marja Prambanan Sleman. Acara selanjutnya mas jadilan genduren. Ayo gendurene ingkungnya ndi mas arti kepung kene. Iki ingkunge Endi? nek nggo sak paguyuban. Iki to. Heeh. Wah jan nek iki ingkunge iki jan ya wis mumul mas. Ya karena nek iki petik potong nek ketene. Lehor. Petik lehor iki sing umure 5 sasi. Ya wis manut. Manut. Oke mas dikasih gubuk kasmoro aku wis di sweet ngono mau gubuk kasmoro mas dikasih spesial buat ki mas sapa sing njaluk mau. Aku jenenge ra ngerti. Kae jenenge aku ora ngerti tenan. Aku apal Oh, jenenge. itu toh. Heeh. Lemet, siapa? Kok lemet toh? Oke Pak, siap Pak. Siap Pak. Kok lemet sih? Oke dikasih gubuk kasmoro. Heeh. Awake dhewe bar sumane nang kene gak ya wedhe nang gubuk ya. Heeh. nang Ngapa, gubuk. Mas? Iki mumpung ora ono kabel nang gubuk tak keroki aku ngerti nek iya. sampean masuk angin tuh. Masuk angin iki Gergerujuk. kok tekan ngomah garing tekan Wonosari. Heeh. Nah jare arek njaluk sing do orjenan. Oh iya, Lo golek. tambah, engko. jadi tambah-tambah oleh-oleh 200 mesol ini, tekan jam itu. Oke Mas, dikasih gubuk ngasemoro. Wah iya deh. Hae hae. Hae hae. Ya iya iya. Ya iya iya. Yen li. Hae. Saya ada neng gubuk. Neng gubuknya jangan penak tenan dong. Karo ngombe wedang Mas ya. Karo ngombe wedangnya wit apa nak enae Nas kopi. gitel. Nas gitel, panas legi kental Ah, ngono. betul. Maksudnya. Cocok ya. Cocok, Pak. Cocok ya karo pacitane wis komplit iki. Pacitane tempe Kuwi. garet. Oh, tempe garet. Tempe garet ora eneh. Oh. Wis manut sak uni-unimu wis tenan wis pokoke kanggo. Ayo Niko, apalah guyu, ya sik sak udutan. Wis kene dasare suka yang basah-basah.
Wes? Ya wes gak bisa. Catatan sajroning ati datan luntur saya marani. Iya iya iya. Iya iya iya. Aku kowe dadi garwa mereka leres ning gubuk kasmara. So Hei hei. ya yo ya yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biar tak kuliran Ya yo. neng cak. Oi. Oke. Oke, wis ta. Belum. Belum. Isik di Isih siji. catetan mau. Heeh. Iya. Catetan mau. Ya, ya. Catatan sajroning ati datan luntur saya marani. Iya iya iya. Iya iya iya. Aku kowe dadi garwa mereka leres Oh. ning gubuk wong loro. Eh. Sampun Mas, Gubuk Kasmoro sudah ya Mas ya? Oke, sudah dikasih ada Gubuk Kasmoro bersama kami Turunggo Mudo Lestari. Ngambil sawit Ngaya Merjo Prambanan Sleman. Selanjutnya tarik dong Mas. Tarik ya Mas, tarik Mas ya Mas. 3, 2, 1. Turunggo Mudo Lestari memang untuk Anda.
Nah, pas kuwi. Cepet. Iya. Ya. Ilir-ilir tandure posumilir tak ijo royo-royo tak sangguh manten anyar. Pecah angon penekno blimbing kuwi lonyo-lonyo penekno kanggo mbaso dodotiro Kumitir bedah ing pinggir cemono slumatono kanggo sebo mengko sore. mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane yo sora piro. Tarik. Iya. Iya. Tiwas nyenggake mikiramu nih. Iya. Awas yo. Iya. 12. Muni nanya. Jajal aku. Nah iki wewe. Dadi kuntilanak Nah iki tokohan. wewe, iki wewe. Wayo. Awas yo. Waya. Yo balik. Dadi kuntilanak tokohan. Cah apa iki bener. Yeay, awas. Waya. Bali maras yo. 12, woi.
iki rosa demi ya. Nah kan akhir bulan. Apa akhir bulannya biasanya cicilan ya. Ya, hanya aku ditagih bang. Yeay, awas, awas. Oroh. Ayo, 12. Iyalah. Ayo mas, pisan meneh yo. Iya. Ayo meneh yo, ayo. Yo ngalah. Nah, iki mah gandeng iki piye. Iya, Bali Waras. Ya, sekolah. Yeay. Oh, 12. Dubreng. Ya. Sakno. Ya sing saka tampah, beli neng tampah. Sing saka ketel, beli neng ketel. Sing ra iso balen golek liyane. Ayo. Cepet. Barang tritis wis kondang kaloko. Papan indah tumrap konon negara. Kabeh wae ing sisi ing samudra. Aja lali kabeh kandang lan mitra. Monggo aja nganti keri suka kanggo ngelipur ati. Prawisata mudeng-mudi gembira. Ya iyo. Nusantara uga mancanegara. Kabeh wae sing kakung lan sing putri. Marang kritis kae wis nganti ati. Peteng. Gunung sinawang katon asri. Wayah sore gawe ngalipur ati. Waduh tombok tampah. Wis. Tampah hebut jebel. Iyalah. Netu kula go 23.000 tombok. Aduh. Ya, wis gek gonen jareng iwak bae. Tombok tampah.
manten anyar yo bocah angon peneno blimbing kuwi nyolo yo peneno kanggo mbaso dodo tiro Dodotiro komiter badah ing pinggir tomono lumatono kanggo sepo mengko sore Mumpung padang rembulan mumpung jembar kalangan ya surah surah iyo Ayo Bali Paras. kados pundi yen kawula satremo lampahi mong semene atur puji karya Eman bencang diko yen to nganti digawe kuciwo batin kula boten lila yen to nganti wong sia-sia
Oh. Oh. Yuk, yuk, yuk. Ya. Yuk. Yuk, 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 yoi. So. Ya.
cobaan hatiku. Malam ini tak ingin aku sendiri. Ku cari damai bersama bayanganmu. Sangat melukan yang masih ku rasa. Kau kasih, kau sayang. Tarik, tarik, tarik. Cepet, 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 cepet. Sayonara, sampai berjumpa pula. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa pula. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Ini perkataan semantan atur pasugatan saking kalau sakonjo turung gomudo lestari. Ika bijil saking gambir sawit gayam harjo Prambanan Sleman Kayu Jakarta. Lan tetonipun anggenipun kawula sakonjo turung gomudo lestari. Caos pasugatan pinanggi kathah kalepatan boten sanes saking keluarga Jarilan turung gomudo lestari. Nyuwun agunging pangapunten. Kita panggihan malih wonten ing sanes wedal. Nuwun matur nuwun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.